Hello para pedagang. Project punika ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa mungkasi video. Sampeyan bisa sinau saben parameter organisasi kanthi luwih rinci. Kita bakal bandingake kinerja organisasi saiki Alibaba Group Holding Adr ticker BOO. Review iki adhedhasar data saiki ing 22 Juni 2025. Déning klasifikasi Guru Markets perusahaan Alibaba Group Holding Adr kalebu subkategori. Delivery, 39 perusahaan melu analisis. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 5,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2,5 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar banget ing pasar saham as sacara sakabehe. Kita bisa ndeleng sing skor rata-rata kanggo kabeh pasar minangka kab 1,8 terms. Marang perusahaan 5,5 Alibaba Group Holding Adr. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Alibaba Group Holding Adr lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat pungkasan 12 sasi saham Alibaba Group Holding Adr nuduhake owah-owahan 52,8%. 38% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan Alibaba Group Holding gunggungipun 270,54 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 751 dolar miliar, subkategori regane 1 dolar 5 sen miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 141 dolar 71 sen miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku 249 dolar miliar. Kanthi bandingake saham pasar lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Alibaba Group Holding ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar, yaiku 36,026%. Regane buku 57,01%. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik 1 poin. Kewajiban utang organisasi iku 32.588 dolar miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku minangka 23% saka ibu kutha perusahaan. Asil utang perusahaan, apik 1 titik. Rasio rega pasar perusahaan kanggo pangentukan yaiku 15. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 18,8. Nilai pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, apik 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 17.978 dolar mayuta-yuta. Bati mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 26.322 dolar mayuta-yuta. Taksiran indikator keuntungan mangsa sing digambarake dibandingake karo subkategori, apik 0,5 poin. Rasio nilai perusahaan kanggo revenue 2. Rata-rata ing subkategori punika 1,6. Evaluasi rega ijol-ijolan kanggo rasio revenue dibandingake karo rasio subkategori passable 0 terms. Revenue kanggo 12 sasi pungkasan punika 138.020 dolar yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 181.770 dolar mayuta-yuta. Taksiran pratandha penghasilan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Marginality punika 13%, karo rata-rata ing subkategori 8,5%. Assessment margin sales dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 12,364%.
sing 191% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan, padha karo $2.177.000. Lan ing subkategori ana $747.000. Evaluasi jumlah modal perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, pas saple, 0 poin. Jumlah bati saben pegawai $144,600. Rata-rata ing subkategori, $39.07. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, apik, 0,5 poin. Dodolan perusahaan saben pegawai $1.110.000. Ing subkategori $469.000. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori, apik, 0,5 terms. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 1,4%, dibandingake karo rata-rata 2,2% kanggo subkategori. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 40% kanggo perusahaan Alibaba Group Holding Other. Ing subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 47%. Rega saham perusahaan saiki watara $113. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $164. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi evaluasi simpenan lan sistem referensi, Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil analisis sekuritase perusahaan Alibaba Group Holding. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan Guru Markets.